pengen gue aku digandeng Uut ngene iki pengen gue iya. Ayo aku ning burimu. Kok mbok menawa-nawa sing gogrok. Ayo kan. Apa? Ayo no. Ayo no. Cekelan kene genti. Heeh, cekelan ki weteng cekelan aduh menan. Karo nyetrumke merodane sinyale sithik. Pelan Bu. Puskesmas enteng pundi? Yeah. Yeah. Sampean sing marahi sapa, Dik? Suarane iso apik ngene lho, nembang iso jos ki belajar dari mana? Kawan bayi, Mbak. Oh. Aku bayi niku kula pun nembang. Kuwi kuwi lahir cuwer ngono. Luwe becik patenono. Matur nuwun. Alhamdulillah bang iki kerja meneh wi. Wah, telung bengi bablasan ya Mas. Iya, sing siji ana sing awan wengi, aku sing nganti doyog-yog ora iso mengatur waktu untuk menutup mata. Iya. Harapanku bengi iki ora ana sing padha turu. Iya. Genah wis ana kaya ana.
genah minggu tak titeni dhisik dhewe micek sing bonang kowe mengko. Ha iya. Hooh. Wis tak titeni kowe engko. Ha iya ora apa-apa. Sinden-sinden ya aja ngantuk sajake. Ha iya ora apa-apa. Anggere mripate ngliyup-ngliyup kae. Iya. Neng nek ngliyupe ora mergo ngantuk ya iso kok. Iso ta iso. Lah mergo apa? Ayo mbuh. Ya. Iya, aku barang kaya koyoke ya klerek-klerek. Heeh. Nah iki critane saka Semarang wingi iki masuk angin lah. Jare sampean aku ora oleh kroan, ya aja kroan. Nek kroan iki ku ndak marahi tuman nek kokean kulino kroan. Mengko pori-porine iki gampang lebon angin dadi gampang masuk angin. Wong ngono, heeh. Dadi rasa kokean kroan lan aja ngasi kowe kulino kroan. Ora. Iya. Atur kula nuwun uluk salam ana ing laladan ya iki kalurahan Beji kapane won patuk Gunung Kidul. Heeh, Mas. Iya. Mengiki awake dhewe ditimbali sowan mrene ya atur kula nuwun. Heeh. Ning atase ya awake dhewe kudu netepi kewajiban mundi dawuh saka para warga ing kalurahan Beji. Heeh. Sartane Pak Lurah sing dawuh karo awake dhewe lumantar kadang-kadang panitia. Heeh. Supayane gelar kelir ana ing kene. Oh iya. Heeh. Ora nglimbuk cangik. Ora. Wong ora nganggo limbuk cangik kok le. Heeh. Matur nuwun. Ya. Mengiki dalam rangka apa, Mas? Bersih desa kalurahan Beji kapane won patuk Gunung Kidul. Oh, ngono rasul. Ya. Ya awake dhewe yo ndedonga. Heeh. Muga-muga-mugane kanthi srana nganakake upacara adat bersih dusun iki mau utawa rasul iki mau para warga iso rahayu tambah sansaya rumaket pasrawungane pasedulurane. Amin. Lan njondongake para warga sing dadi tani mapan ing tegal kepanasan tandurane dukut tuwuh sewu lan ngrembaka hasilé apik kabeh. Amin. Awake dhewe ya uluk salam karo ngersane para simbah-simbah leluhur pepundhen-pundhen sing ana kene. Iya, iya. Ya nderek gladi wanuh wi. Heeh. Bengi iki wah penontone akeh ora sebene. Ayo karang ya. Ora sithik. Ayo nek ora sithik ya akeh. Ayo mulane kuwi ya. Wah jan nyenengke angger wayangan penontone akeh ngene iki, Mas. Ya ya mayang iki semangat kok ya. Heeh. Mulane kuwi ya. Ya aku ya melu mangayu bagya sartane ya melu ndongake. Iya. Muga-muga ya warga sing dadi PNS, ora mung PNS ya pokoke sing dadi pegawe. Iya. Ndang mundak derajate, mundak pangkate, mundak bayare mensuk nek wayang nek rasulan nanggap wayang meneh. Iya. Muga nek sampean ditanggap aku ra ya melu, ayo melu ayo. Heeh. Kowe ra melu apa kon golekke ganti liyane? Aja. Tak golekke ganti sing tuwa. Iya. Nek kowe ra melu lho ya. Heeh, ora apa-apa. Iya. Ora apa-apa, sak karepmu ambek gantine sing luweh. Sekolahku ora masalah. Oh iya. Heeh. Ora apa-apa. Heeh, wong kuwi ya krungu genep-genep panggung. Iya. Ora ngono. Matur nuwun pokoke kanggo ngersane para warga ing kalurahan Beji. Iya. Ki ya awake dhewe matur nuwun kanggo penyelenggarane kadang-kadang panitia. Heeh. Ya ki pengurus pelestari adat dan budaya kalurahan Beji. Ya. Ki ketuane panjenengane Bapak Haji Agus Jailani Esos MM. Lan aku ya ngaturke panun karo panjenengane Bapak Lurah Beji kene. Heeh, rikala semana wis rawuh nimbali ana ing gubukmu to, Mas? Ya, gubukmu. Ya ning gubukku. Matur nuwun Pak Lurah menjane Pak Arif Wahyu Saputra, matur nuwun sangat. Wah, luar biasa. Dalu niki
kawontenanipun regeng mapan wonten ing bale desa mriki. Wah penak tenan anger mapan ing bale desa. Iya. Sindene ora kangelan keringkangan muga mudhun manggung. Ha iya. Mulane mung kari telenceng ngono. Ha iya to. Heeh. Uga ngaturaken wilujeng rawuh lan wilujeng amriksani. Nggih menika panjenenganipun saking kundha kabudayan Gunung Kidul ugi Bapak Panewu Patuk lan Forkom Pim Kapanewon Patuk inggih ugi atur panuwun dumateng ingkang sampun rawuh nggih menika Lurah Sekapanewon Patuk. Nggih. Dungane Mas muga-muga ya kabeh wilujeng kabeh rahayu kang sar lancar bagya mulya. Iya. Ora ana alangan suwiji apa anggone golek pangupa jiwa makarya nggo nyambung kauripan. Ya, Mas matur nuwun. Ya. Iki awake dhewe entuk nawala. Wo ngono. Ya, katur ki Dalang Yusuf nyuwun petis manis kagem saudara Jumari en Sumari ingkang mapan wonten ing Patuk. Nggih. Saking Pak Tambio Makassar Sulawesi Selatan. Oh kosong kok wi. Oh iya. Berarti transfer. Ya. Iki ana nawala saking kula Udi Kambing Mara Mulya Pak Mulyanto. Doraman Piyungan Bantul. Nyawisaken hewan kurban akikoh masak gule tongseng sate goreng nasi bok siap antar sampai tujuan bebas ongkir. Salam-salam kagem Mas Darto Beji lan sedaya pamong ing Beji. Nggih. Semoga ansor laras tansah sehat nyuwun pepeling. Wo ya ya. Karo ki ana nawala meneh ya. Awake dhewe ya sapa-sapa. Sartani salam-salam karo para pamriksa ana ing YouTube. Iya, sing padha mriksani streaming. Iya. Bengi iki di streaming ya iki channelku. Heeh. Sing dilakokke karo kanca-kanca. Ya iki Yusuf A titik K. Heeh, aja lali di genjrot tombol subscribe. Iya. Men ngasi warna abu-abu. Iya, terus logone kring ku dipencet. Iya. Penek saben wayangan ono notifikasi. Iya. Terus ndelok aku. Iya. Lah iya to. Heeh, mergo sak jaman saiki wayangan sing didelok apa? Sinden. Iya. Wayangan ku nek sindene ora ayu, wah penonton wah sindene tuwa kabeh bali mulih. Nek sindene enom ayu kabeh ngono kuwi wah awet penonton ki Mas. Iya. Mbok sindene ki kur lingguh ora ngopo-ngopo ning disawang. Iya. Mergo kuwi uga kelebu vitamin. Iya. Kowe kok iso muni daki-daki kaya ngono sing ngajari sapa? Kuwi Mbak Yukuniken. Wo. Wae nek wis rawung kuwi rusak. Ora, ya Mas, ya mung guyonan kok. Iya, iki ya mung salah satune konsep panggung. Iya. Konsep panggung apa? Heeh. Uga aku salam-salam kanggo Mas Jaka Lovers. Iya. Ya salam-salam ku warga ngunut Jeruk Legi. Iki pamirsa YouTube tembus 6,4 ribu. Alhamdulillah. Iya. Awake dhewe uga salam-salam kanggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul. Sekolahanmu. Iya. Cie sing wis ora SMP. Ayo ben kowe ngono. Cewek ayu-ayu ben. Ora ngurusi. Heeh. Tenan lho Mas Ayu, tenan lho Mas. Aben ora gumun. Heeh. Ora apa-apa. Tetek tangguh tanggon. Ning nek kepepet ngelirik tok ora apa-apa. Gur ngelirik lho, gur ngelirik lho. Heeh, nek nenani tak kethak gundulmu. Iya. Ha iya kok. Heeh, iki bengi iki diregengke karo Mbah Waloyo karo Mbak Uut Salsabila. Iya, lha kuwi Mbak Uut wis ketok dinglike tok. Iki ketok dinglike tok. Ha iya. Panjenengane urung munggah ning bali sigolo-golo. Rekobongan piye? Bali. Bali pewayangan ya. Iya. Heeh, di sepati anu Mas sing gayeng-gayeng Mas. Iya. Jeruk Garut. Wah iya. Ayo Mas Juang dibukani saron. Iya. Hey.
pagi Mbah Waluyo. Selamat siang. Aku ki karepe ngetes jebul kono ya padha le. Wah. Kene nduk Cahyu. Enggak Mbak Uut jumeneng. Nah, iya. Aku dikancani iki ki lambok 3 taun ora betah. Ayo vitamin. Di pencet se mic. Nggih. Iki tes oh nggih. Iki jane aku iki karo ngabsen lho iki. Ngabsen apa? Dirul iki. Iki kok komplit. Kepi. Sapa? Pak Dipung ta? Heeh. Oh, ya yo wayangan dhewe kok ya. Oh. Ana nang wayangan wong akeh kok wayangan dhewe iki lah sing nonton. Ora maksude mangkat wayangan dhewe lho. Mbah. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeran ki ketok banget ora sayang karo mbokku mbiyen. Lah ngopo? Lah nek karo wong wedok apa meneh anak iki ya aja ditinggal, nek ra ya digandeng ngono lho ora. Laki-laki yang tidak sayang sama istri tuh titikane ngono kuwi kudune ki nderekke Piyayi Putri sing wedok ki kon nang ngarep ya sampean nang mburi ngono ora. Plencang-plencing. Kowe tak kon nang ngarep kon nang Jaya ya malah jagongi ora wis kene wae. Ora apa-apa ya nduk ya Cahyu. Nggih, Pak E. Wes anak hujan iki medine do batin iki. Batin pripun? Bapakne muntir kok anake ayu iki piye? Lah kuwi le tuku wineh beda tuku kok. Ora saking pintere polahku nek ora. Le sunat enten pundi ngoten iki? Wis. Karo bapakne kok ngomongke sunat. Lho lah. Lah opo? Ngendikane tiang-tiang niku ngoten niku nek anake turune apik iki mesti mbiyen le sunat ki apik. Sunate. Ono wayangan dhewe to Mbah kok ora? Mereka wayangan dhewe kok. Ora. Kae ki sugeng dalu Bapak Ibu. Oe. Sebulane ki ngeguyu jenengan. Lah ngopo? Tak kira ki kono ki rame dhewe. Mau mau anu nggih. Ana penonton kene iki sing kene iki krungu saka kene pas nalikane sepi kae suasanane. Nggih. Anu ning buri transit mau kae sing ireng-ireng ngono sapa ngono kae sing iki andine iki ngomong Mbah Waluyo ngono. Lah ya ireng ya men kok. Ireng ki malah takono to Bapak Ibu ki ireng ira malah sehat. Sehat piye, Mbah? Lah wong nang puskesmas ki dimpus tak takoni lara kuning kok ora nang dimpus lara ireng ki ora enak ngono. Ora ireng ki kok sandangane sing ireng ngono lho Mbah. Ora apa-apa. Ora gur sandangane, Dik. Pakulitane bareng. Iki wae nang sing luwih ireng. Gen pundi? Iya. Rek mane? Lah iya. Iki semene kabeh. Piyayi semene iki lho wiyaga-wiyaga iki. Arepa putih kaya apa mesti ana sing ireng. Ana. Soale nek putih kabeh genah dadi susungan. Lah kok susungan? Lah nek mripate putih nak jempalik padha wae. Berarti sing ireng iki nggon mripat kok ya, Mbak. Nggih, matur nuwun nderek mangayu bagya wonten ing kalau dangan menika wah ing lurah-lurah sak patruk ngumpul kabeh. Nggih, kula nggih tak ngaturke kula nuwun nggih, Pak E, pokoke sembah nuwun sanget konjuk dumateng sedaya warga masyarakat Beji Patuk Gunung Kidul. Nggih, di sak kiwa tengenipun. Langkung-langkung menika nggih Bapak Lurah. Nggih. Pak Arif, ugi sedaya panitia. Nggih. Awit saking dawuhipun kula nggih saged nderek Mbah Waluyo kalian Masda sawan mriki. Wah. Dalang ingkang viral. Wah, pokoknya angger buka YouTube isine Masda. Dalang sing wis viral ya iki. Wong aku muni bener viral kok ndak malah diklerokke. Tenang aku mumet viral. Viral ki tegese wis kondang ngono lho Mas. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat nggih Mas Da. Amin amin kok dinomo Mbak Enje tunggu. Semangat kuat. Paribasan menika semakin tinggi pohon, semakin kencang angin yang menerpa. Wah nggih. Lha ngono. Leres niku. Anake sapa sih? Anakku pinter tenan, mau aku malah ora iso ngono kuwi. Anakku malah pintere ora elok. Nek iso iki ya putra ngungkuli bapak iki ya kaya kuwi lho. Pintere kaya ngono kuwi. Oh, ngoten. Lah ya mbiyen teh ya disekolahke ya dadine ya. Kadane aku mbiyen ki sekolahku ya dhuwur hitungane. Dhuwur ki tekan apa? Lah nek ndek ya kejegluk dhuwur kok sekolahku mbiyen.
Nggih, niki paguyuban lurah sak patuk ngumpul kabeh. Bapak-bapak okay. Lurah sekapanewon patuk sugeng lenggah sedaya kemawon. Malah kula wau ingkang sampun napa wonten ingkang sampun maringi serat. Wonten ingkang mangke diaturi nyawiji wonten riki. Terus iki ana. Wah, iki kok kandelmen iki? Pamundutan. Kowe iki dibayarin sampean to, Pak? Wah, bayaran ya ora semene iki nek kokean. Mbah Walu yo ki prinsipe nek kurang jaluk, nek keluwihan ora dibalekke. Nggih, wong kula niku pokoke sithik yo tak tampani, oke yo tak tampani, gene ora dine yo ngenteni, ngono wae. Iya, Cen. Wong kula niku cah endrengan utawa wong endrengan kok genduren ora diundang kuwi aku teko. Wah, nek kuwi ora sopan ora diundang kok. Ya iki nyo wacanan. Wah. Ora patek cetho, Pak. Ora cetho kok piye to, dandene kok ngaku nom to kowe iki. Wah, saya ngene kok ora. Genah bruwet ngene kok. Prandek puno. DARI dari Team Tim. Oh. Tim iki juga cocok Team kok. Tim Bares Pendem Iti. Bar tak dongake kloso teles sing kuasa sesuk sing males. Amin. Terus klosone garing sing kuasa sesuk mesti bakal peparing. Nggih. Terus klosone bedah sing kuasa ki maha murah. Nggih. Terus klosone dilundrung wong gendurene wis rampung. Pokoke niki matur sembah nuwun sing peparingi tak dongake nek peparing 300 iso dadi 30 juta. Lah kuwi paring pira niku? 300 dadi 30 juta. Lah nek kepengin untuk akeh ya genep ana meneh aja mung semene. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun sanget. Terus menika wonten ugi. Niki diwas mboten napa-napa nggih, Mas. Rambut kok mboten napa-napa. Dari TB Kabul Sentosa. Oh, Pak Kabul. Pak Kabul, Pak mantan lurah. Pak mantan lurah bener. Melayani segala macam bahan bangunan. Jalan Jogja Wonosari kilometer 27 Sambi Pitu atau depan pos polisi Sambi Pitu. Oke, menawi ngersakaken nggih. Kagem Pak Dalang nyuwun lagon Kembarawe. Kembarawe. Niku tulisane kagem Pak Dalang ngoten to? Nggih, kagem Pak. Ning kok dititipke aku ya? Ora nek tulisane wene no dalange ra apa-apa gamak-gamak. Ya wis ora sida. Tulisane kagem Pak Dalang. Ya wis ra percaya. Ra apa-apa. Luar biasa ini Mas Da, nggih. Nggih. Seorang performer tanpa penggemar itu bukan apa-apa. Oh, jelas itu. Nggih, leres. Matur nuwun sangat. Menjalin silaturahmi dengan penggemar itu enggak masalah. Seperti ini contohnya, ini menjalin silaturahmi. Leres. Monggo ingkang badhe menjalin silaturahmi. Anggrene. Apa loh, dedek-dedek ngene. Sapa sing arep jalin silaturahmi? Iki yoga-yoga do ora jalin kok. Benah gelem kabeh nek kowe Mbah tunjuk saya. Jalin silaturahmi. Karo Uut ora ngerti. Srawung batik. Ora kono ora. Gak suka tante-tante situ-itu. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun sanget. Ki anger do ngantuk ki do teng slemu. Malah meneng wae kok bengi kae ngantuk sing kaya gua langse barang rambe. Sampe ora umum kok ya, Mbah, iki Mas Daki lagi bar seko Semarang. Semarang lho, langsung jujuk kene. Ora adus. Ora. Adus kok. Oh, adus to. Adus. Siram mboten wae, Pak Dik. Oh, siram. Berarti seko Semarang iki jujuk kamar mandi ora jujuk kene, adus. Ya jujuk ngomah kok ya, Mbah. Nah, nek seko Semarang ora adus nek ambune gereh tok, lah wong kono iki kon banteng. Lah wong aku mau seko Semarang jujuk bengkel kok. Lho. Lah ngopo? Gerobak kuwi akine sowak dadi ya kuru di ngono ke. Amun ora ya diganjel. Nggih, wonten. Niki wau sing pamundutan pepeling niki dipinangkani rumiyin. Nggih. Sik dhewe. Saking Udi Kambing Mara Mulya Pak Mulyanto Piyungan Bantul. Nggih, niki dipinangkani riyen. Ayo Mas Kimpul. Ayo Mas Kimpul. Dibuli ta? Dibuli ta? Eh. Iki mau tak kira wis lagune to. Iki kesempatan. Lah penyanyine iki yo dingak-dinguk. Mbah iki lagune apa, Mbah? Iki lagune apa iki? Kaya
tahu krune kaya ngene iki ora ditembangi ya. Malah nek ngantuk ge ora montoran. Ngiringi kopi metu lho. Iki mau sepot nggo kopi kok. Jos. Oke, saiki lagune yo Mas Ibu. Bawono. Sesuk-esuk. Pinangkani. Nggih. Iki entuk napa kula yo, Mbah?
Nggih, napa niku? Saking CV Bang Surya AC Gedang Sari, semoga sukses selalu. Amin. Salam budaya lestari budayaku. Guyub rukun makmur kagem warga masyarakat Desa Mbeji, transfer 200.000. Semoga CV Bang Surya AC semakin jaya. Amin. Matur sembah nuwun. Ki mung transfer tok biasa gane. CV Bang Surya ki. Dadi mesti mung transfer tok ora ngersake lagu. Oh, ngaten alhamdulillah ya muga-muga diparingi lancar. Marem lelagon menapa kemawon waton sing ngaturke ansor laras menghibur. Iki mung cehno tresno supekating kadangan tanpa ana pamrih apa-apa, tegese ora minta lagu apa-apa mung kirim dik. Nek jenengke grup karawitan ki sing apik ngene iki lho, Mbah. Kan iki ansor laras itu diambil dari namane Dik Mas Dan ya. Ansor laras lho grupe sampean ki sire dijenengke kaya jenenge putune. Putune niku estri jenenge Dora. Dikai Dora Laras ngono. Cek payu ra, Mbak? Laras. Nggon aku tak nae jeneng Anugrah Laras. Kaya ditepasi. Anugrah ora anugrah, Anugrah Laras. Anugrah aja anugrah. Anugrah ngono lho, Pak. Oh, jan. Sing tak kon nulis ki putuku. Oh. Tulung le tulisno le iki le jenenge paguyuban ki Anugrah ngono ya. Lah kok ditulis Anugrah. Kok ditepasi. Mboten saged nggih. Gerah ki lho. Singkrak angkrik wae. Nggih, Mbak. Niki wonten layang malih. Nggih, diwaos niku kudu jenengan sing maca soalnya. Papane jembare semene kok len nulis cilik-cilik. Ayo hemat to ya, hemat tinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kadem Mazda saking Bandar Nissan. Apa iki? Bandar Nissan. Bandar Nissan Sope. Nggih. Lak bok. Apa iki Ciamis? Nissan ki sing nggon kuburan ki to, Mbah? Udu sing nang wajan ka lho. Prasasti Nisan, gue pakai gue tulisan gue kijeng-kijeng gak lo? Oke. Okay. Menerima pesanan prasasti, mau membangun dan batu Nisan. Lo. Wah. Salah cara pesan. Nek pesen saya ki Arab di diskon. Oh iya, pesen. Iki sebenarnya ki kape pesen orang. Aneh-aneh. Lagur pesen gue yora apa tong, gue. Matur sembah nun, pokoknya moga-moga kabeh lancar. Kanti nomor telepon iki 085227071050. Lagu ini pun SSDM. Sesideman. Transfer 1 juta rupiah ning nuling glundrung siji. Sampeyan iki lho. 100.000. Lah yo 100.000 DP-ne lho, kekurangannya besok ditambah. Wes sampean ki sok marahi riku sing nyawang. Lah nek sak yuta nek glundrung siji nule iki dadi piro? Ya 100.000 ngono wae. Wong ora sing cerdas sithik lah. Iya. Macem. Nggih, niku pamrutan panutan. Nggih, pau wonten sing Gubuk Asmara. Nggih, sing lewat Mbak. Nggih, Gubuk Asmara kare. Nggih, Kembang Rawe enten. Wah, Kembang Rawe wonten. Nggih, enten. Terus Pak Lurah Nglanggeran mau ya jane arep paring donga pamuji. Mbah Lurah Nglanggeran utawi Mbah Widodo. Oh, nggih. Pokoke sedulurku. Wah. Wah, Waluya Widodo Basuki Raharjo sakniki sedulurku. Oh iya. Oh iya bener. Ora apa-apa. Lah nggih to wong jeneng bani ngono ki kabeh ki ngemuk. Asma Kinaryo Joko. Nggih. Waluya. Nyatane ya sehat walafiat selamat nyantin. Wah, wayah lu ki luar ya ki Tuboyo sak wayah-wayah luar sego Boboyo sluman slumun selamat. Nggih. Gene wingi gejembro ki tekne alangan. Tek ora ngepasi. Iya. Ya, niki dipinangkan isin di. Sesideman. Gubuk. Oh, Asmara. Gubuk Asmara. Yen liwat golek utangan. Kuwi lagune ya iki. Di bawani sike bawani ini maju kene kok maju dhewe kok dikancani ayo aku ning burimu kok mbok menawa ana sing gogrok ayo kan apa ayo nak ayo nak nying nyingkar nyingku kaya le ngajari, kaya le ngajari bapak kae ya sekarang. Oh, ayo Pak. Wis pokoke manut bapak ngono wae. Wiwitane nyingka
ada digandeng Uut ngene iki pengen kowe iya. Pengen, batinmu pengen. Pengen di tak Mas Ulis to? Sing ngendang iki lho. Aku Mas sori ya WA-mu nggih ngira tak balesi. Syukur. Iya lho. Mas Ulis. Anu nomornya blokiran wae lah malah banget. Lapor WA weh kecuali nek transfer ngono. Oh lah. Maksudnya njaluk lagu ngono lho. Yo yo Mas siapa kowe? Kowe cekelono bapak suaramu men saya apik. Ing samyan ka. Piye? Sa usul. Mu cekelan kene genti. Heeh, cekelan ki wae tengen cekelan aduh menan. Karo nyetrumke meradane sinyale sithik. Pelan Bu. Puskesmas enteng pundi? Ya. Tak presake ta. Anggepmu aku terus urus-urus ten kok. Ya ora isih ngenang iki. Lelakon kang wus ka wuri tresno tulus nadyan nengku bekas moro gong atur ayo kupuk asmoro di langgamken ya. Saya ngendang di api-api ke mas. Main iso gandeng. Ayo deh. Iya deh. Celup baik, celup. Kayak teh. Celup. Oh. Wong celup kok iso celup. Yen lewat aku kelingan kubur. Yeah.
dari Pak Mudutan dari tim Baris Pendem ya. Nggih, mugi-mugi semoga terhibur. Wah, terhibur. Iki keamanane panjogone luar biasa. Tentrem luar biasa. Nggih. Kabeh sing dipandegani karo pimpinane. Nggih. Pandegani karo ketuane. Nggih. Iki ana Pak Jumono. Wah, nggih. Ya, kalian menika nganu Mas Da? Nganu napa? Apa ya tak mau ngerti ya ini arek ngerti kok bloko mawon bloko mawon jujur mawon toh jujur mawon kenapa ngerti lho ojo kaya ngono ini karo bapaknya ojo cuman temok bokong lah kan biasa bapak karo anak ini ku biasa ini bahasa cinta itu kayak begini iya iya pak aku ini karo anakku lho Mas Da pripun mbak gematiku ya pol ora dumai kiki anak sambung atau anaknya bojoku sing dhisik iku wong turu ya tak openi. Tak kapakke. Engko nek kemule ki rada medun ya tak unggahke. Nek kemunggahan ya tak drukke. Nek angger tak unggahke kok sikile ketok. Angger tak drukke kok nggon weteng munggah ketok gregeten tak lempit kemule. Gregeten ati lempit. Ora nek dilempit. Iki ya ngono. Heeh. Niki waut sesideman kalih minangkani pamundutan waut terus mangke wonten pamundutan sing biasa di napa niku diaturke ning ngersane para pamirsa apa kuwi JLJL niki Pak Lurah kok ngendikake napa mundut terus paguyupan Lurah Patuk niku Pak Catur waut nggih mundut niku nggih mangke di SDNK lenggahipun wonten pundi to menika Pak Lurah Pak Lurah wonten kursi sedaya Ya, menika membaur lho. Dados kula iki ora ketok lah Pak Lurah iki lenggae. Lho, sing jenenge lurah utawa ketua atau pimpinan masyarakat iki mengayomi dadi ajur-ajer. Ora kok dumeh lurah terus nunggu ning ndi pokoke campur karo warga. Manunggaling kawula kelawan Gusti. Ngoten iki kok. Aluse ngono kuwi. Nggih. Manggulane kawula lawan pangarsa. Nah, iki ora beda-bedake. Leres. Dene kono Pak Babinsa, ana Pak Babin Kamtipmas. Ono Pak Naib, ono Pak Pengulu, sing pokoke semuanya kompak. Wong acarane niki rak nggih berhari-hari to, Pak. Wah, iki pucuk. Pucuk. Padha to pucuk ya pucuk. Pucuk. Pucuk ing pahargyan rasul to merti desa to merti dusun. Nggih, mugi-mugi sedaya paringi sehat nggih, Pak Bu nggih. Sehat rezekine lancar. Menjang nek rezekine kathah taun ngajeng nanggap melih. Amin. Ya nek sehat kuwi mangan godhong telo wae rasane kaya iwak empal ning nek ora sehat kuwi mangan empal rasane kaya ngemah-ngemah gombal ngono kae. Iya. Lah ya wong anggere mriyang iki mangan opo-opo ora enak kok nggih. Contohnya aku sampean piye? Aku ki le ora enak mangan mergo ya ora aneh-aneh dadi ya beda. Lah ya nganti Pak Lurah ngendi mau Pak wong rawuh ana omahe nganti kapok padahal mengagi rawuh pisan. Kok ya kapok ora rawuh meneh iki ya ngopo? Pak Catur to? Heeh. Nggih, ngentek heeh. Nang kono aku ki ya suwe jagongan tak suguh wedang bojoku lunga setengah jam kuwi nang tak kira golek pacitan apa metu ya balumpret. Siji. Lek golek setengah jam ki bali-bali gur nggawa balumpret. Oh, ndekno ya dintekke karo luwih catur mau. Ya ora apa-apa. Niki minangani pamundutan iki wonten sisi deman. Nggih. Ben dikancani karo Denok Mega Prastiwi ben ben ora ngantuk-antuk. Kene Nduk Mega. Ayo sepati kanca-kanca. Iya Nduk, cah. Wis jeng dalu, Dik Mega, jan manis-manis. Sindan sak meneh kok bening-bening kabeh ya, Pak. Sing marahi butek malah aku ketake. Lah sampeyan kudu sinden to, Mbah. Nek ya ora apa-apa ibarate kuwi jarang aku kopine. Oh. Gek kowe gulane. Dadi saling melengkapi. Sendroke sing ngendang iki. Nggih. Ngendikane Mbak Ut, wau kita tanpa penggemar mboten wonten apa-apa. Bukan siapa-siapa, sinden dalang ataupun seniman-seniman itu tanpa penggemar bukan siapa-siapa. Nggih, mulane iku
kula salam rimiyen nggih monggo. Oh iya, Nduk Sayu. Ngaturaken wilujeng dalu. Nggih. Nggih kagem sedaya pamirsa maupun di YouTube maupun yang di tempat. Iya, okay. Ini yang menyaksikan infonya ada 10.000 K, 10 K apa berapa? 10.000 K. Berarti 1 juta. Mbah Wiyogo, mbah dalang, mbah penyanyi, mbah sinden, mbah apa wae mbah dagelan tanpa ana penontone iki ora ning gunane. Ning oke ana penonton paribasane nek ora ana sing nanggap ya ora ana sing nonton. Lah ya ora ana acarane to, Mbah. Heeh. Ki ana pamendutan. Kenapa, Mas? Apa iki sesi deman? Sesi deman, Dik. Sesi deman. Di bawah ini apa? Ini dek jenang gula Wiwitane permulaannya awal mulanya awal wiwitan yang diri sing marahi bapake. Sampean sing marahi sapa, Dik? Suarane iso apik ngene lho, nembang iso jos ki belajar dari mana? Kawan bayi, Mbak. Oh. Lah kuwi bayi niku kula pun nembang. Kuwi kuwi lahir cuwer ngono. Luwe becik patenono. Nek iki ki kawan bari suarane iki kawan bayi. Kawan bayi. Aku ki ya duwe kawan bayi ning kudu swara. Napa, Mbak? Umur. Waktu enggak. Waktu nek umur waktu. Ya padha karo dalange. Biyen rak cilikane aku ngerti iki, Mas. Pripun, Mbak? Biyen nek njaluk mimik wewe suluk lho kono kuwi. Piye, Mbak? Piye kae? Ya kira ngono kae. Sing tak apali aja-aja ngobong dupa kae lho. Kae tak. Mbok ngopo to ngopo kae, Pak? Ayo. Priyo bagus. Ngire ora mambu-mambu lenga sing dipangan. Nggih. Mesthi suarane bening ngene iki. Oh. Contone aja mangan sing mambu-mambu lenga. Contone napa? Ya kaya oncor, kompor. Ra mambu lenga ki nggo gorengan. Oh ya ngono kok dadak. Hang hoheng ngoten niku lho. Apa bakwan? Heeh, aja mangani sing landhep-landhep barang kaya to lading, gorok. Oh gak ngulubur. Terus kompor. Sawan menyang kutha gedhe Mas, kula setunggal nggih, Mas. Suwe aja kowe agek sehat kok njaluk. Iki kopi ra nganggo gula nek Mas Da. Nganggo uyah. Nah. Kelagi tengah konsentrasi. Aku rasa nganggo kopi. Gulotok wae. Lah pen manis. Soale wis gulane wis ning kono. Gulotok kek pirang kilo ngono. Ayo. Bandara. Bandara. Terus ka. Yung yo. Juragane terus kedanan maksudnya. Bendoro terus kayung yon. Ayo juragane kedanan. Oh, artine to kuwi. Selendang kuning. Yang jeking. Bang saking. Sanepan selendang kuning tegese saking wukir ki piyayine sing diedani ki lencir kuning monggo wing bocah saka gunung. Saka gunung. Lagi paham aku lah kek pisan iki lho Mbah, rumah saya kunjungan jelas. Ayo. Angungrung marang bendoro. Tiah sulestyo. Kecer
ngincangake alis. Wong ayu sering ngincangake alis ki yo pokoke main mata. Ngene iki tambah. Heeh, ya munggah ke alis, pokoke alise iki dijembreng munggah. Terus tresno sesih demam. Sing nyaron polae karo sing temu. Pripun, Mbah? Kendeng sing kendrangi manggil karo sing nyaron dicepetke. Nganti iki sing jenenge juange pendemung top iki karo meremut titis banget. Ora diingeti. Lah kok apa lho? Heeh, gamelane dileh, barang iki ora ngerti. Lah terus dituthuk apa? Ayo, we. Luwe bece. Iki ketoke gerong ning Maido Wiyogo. Maido? Maido piye? Oh, apike kok ngene kok. Heh. Oh, karepmu ki do piye to? Nek senggak. Ngene lho, senggakan iki sing ra nyemoni. Heh. Entar ta mau. Mbok ora nyemoni. Ya wedhus. Ya sak karepmu, Mbah. Urip ana gunung iki. Rambut. Kimbol ayo
matur nuwun nggih Pak nggih. Barokah. Nek rasa salaman ra ngene. Apa kok sampean dijak salamane ora kerso iki lho. Lah kancane do dinehi salaman lho gelem bae lha aku ora dinehi kok kon salam. Raketan 2000 jenengan paringi. Lah iki lho. Kancane do dulu kak kora ya jak salaman yo gah. Sampean kok mengharap kok. Ya sing seneng meri ki manusiawi to. Lah iya. Ya nek ning ngarep ora ngarepe wong akeh lho. Ngarepe semene kancane do dulungi kak aku ditoke wae. Lah ireng kuwi kali ya. Bareng arep bali kok ngajak salaman lah wegah. Ora mensyukuri. Tak bagai nyoba. Ora. Eh, mboten. Ora saka kono kok. Tenang lah ini kok tuh saya disiapke kok ya. Tenang lah negur tenang tak ya sak jeke urip. Ayo enti mau ayo urip ono matur nuwun wonten sendikani sideman generasi sinden Gunung Kidul iya. Masih sekolah semuanya ini. Aku teratapan ijo-ijo ki tak kira 5 njuk nule pira lah pinten. Lah niki uang baru duit anyar niku ngeten iki iki le nyabetke ning ndi mok. Terima kasih matur nuwun jenenge Cena Tresna subeketing kekadangan. Oke sithik disyukuri matur suwun. Oke tak dele kene wae. Dek odadek sapa sing jupuk gejepit gedhek kene wae wis. Wis omahe tembok kok. Ah nggih, mulane kuwi nggih. Nggih niki wae apa sideman mau dipinangkani. Nggih. Niki wonten saking penggemar saking Cilacap nyuwun gelang kalung. Nggih. Kembang rawene ugi wae wonten. Kembang rawi wonten terus niki wonten saking assalamualaikum Pak Foni Sardio saking Mas Daga Lover nyuwun caping gunung di Jenglengke iki di gabung saking toko Yula Sambi Pitu sawer 150 nggih kalian nongko kalih nderek kembang rawe katur sedulur warga sedaya nggih iki saka mburi ana neh Mbak nggih kalih niki dos pundi Mas Da niki ra enten nggih Pak Lurah sing Langgeran. Oh nggih. Niku aja paring donga pamuji. Nggih. Lumantar sekarang menapa menika reptapanipun piyambak. Nggih. Pak Lurah Pak Widodo. Niki nggih anu saking wingking niki saking Pak Ngadiran Patuk nyuwun saping Gunung Ugi digabung. Nggih. Terus pundi saking Pak Lurah? Nggih. Lah niki. Oh nggih, monggo. Aturan tidak datang panggung ya. Monggo Pak Ludes. Ludes lurah desa ini disingkat Ludes lurah desa kok ngeyak kok iki monggo Pak Polo Polo desa nggih monggo nggih monggo ngastomik nggih ngastomik ah dicat 1000 monggo wilu sing dalu nggih wilu sing dalu Rama Prabu pun mboten sah ngopeni kabel kayak niku mawon monggo. Nggih matur nuwun Mbah Waluyo. Nggih, sami-sami Mas Dalam nggih. Sampun kepareng paring papan lambet dal dumateng kula. Nggih. Yen nepangaken kula Widodo nggih. Oh nggih, Langgeran nggih. Nggih. Ucapan selamat dumateng Bapak Lurah Beji. Oh nggih. Dene dalem menika sedaya warga masyarakat ing kukuban Kaluan Beji sampun kawontenaken bersih dusun utawi rasul. Nggih. Ya kairing doa semoga Pak Lurah saat keluarganya pun pamong perangkat lembaga kaya yang wonten. Amin. Ugi warga masyarakat tansah winantu karayan mboten wonten alangas tunggal menopo. Amin. Amin. Yun pangpunten won izin Pak Ketua Pak Geyuban Lurah ugi pamong dan pun Bapak Catur. Nggih. Catur Bowo Lurah Patuk. Nggih. Ing mriki kula kepeso kemawani ngadeg wonten sa panjenengan sedaya badhe caos panglipur. Nggih. Nyuwun pangapunten mbok beli swara kula makke ora apik nggih amargi kawontenan. Nyuwun pangapunten. Malah ampun nganti apik-apik.
Nggih, nggih. Tak bawani saping gunung mangke pun lajeng akan. Nggih. Oh, nggih. Senglengke Mbah Waloyo ben salto-salto. Saben bengi. Nggih. Di dilacak sik Mas nggih. Nggih. Saben bengi. Ngoten Pak nggih. Nggih, cocok Pak. Oh, cocok. Nggih. Kok nek pas pantes pamundutanipun wau nggih. Nggih, siap. Kisaran langsung Mbah nggih. Nggih. Saben beng, jasek. Ya, ya. Anu keduren pak, keduren. Saben mandap sekedik pak. Saben bengi, dilacak mas. Nana. Saben bengi. Ampun dur, ampun dek, dak gudulanan bocah. Saben bengi, ngaten nggih. Ha nggih. Mau Pak Lurah ya dagelan. Saben bengi. Jelas. Nyawa. Suarane Pak Lurah landrung, napase landrung, landrung. Apane sing landrung? Apane meneh lho. Piye? Hei Mbah, jempole ya landrung. Piye, anjo sik kidang. Nyuwun ngapunten ya Mas. Wala monggo, pokoke kula tak wedangan. Yen momat ja saya ngendangi arep nganggo dolanan aku. Sampean iki lucu. Halo bapak-bapak ibu-ibu. Halo. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Dan Pak Lurah iki nek pidato mesti nang dhuwur. Saudara-saudara, men ngopo? Ngopo, Mbak? Sopan. Oh lah nek soalnya nek nang isor saudara-saudara. Nggih. Terus sik ndak aku lali, Mbak. Saudara, kan rakyat tok sejebuk. Ngene iki, Mas. Kembang, kembang wae. Peta. Ngapunten nggih. Wah seneng kula mangkat iki seneng. Pak Lurah nun sewu. Kula rada cedhak nun sewu kena kumis jeneng. Iki wae kumis sing ketok sing ora ketok, Mbak. Lah Pak Lurah kuwi wis taun nenggon aku kula nuwun ngono kuwi piyayine sing nang jaba iki bengose tekan pawon lho bisa. Wah nek iki jeneng ya pelecehan ya to. Lah nggih nggih Pak. Brengos ki simbol gagah ngoten niku lho nggih Pak nggih. Nggih. Timbang terus kendak lali sing jeneng brengos iki simbol laki-laki. Simbol laki-laki yeah. Yeah. Ngoten niku lho. Mulane lele iki brengosen kabeh mergo. Aparta semir Mbah iki Mbah. Engko dak kecalan laras. Nggih. Okay. Pacitan. Jos. Jos to, Mbah? Jenenge kowe Pak Lurah kok, suarane ya ampuh muni tenan. Ah. Ben melu viral Mas Dalang. Nggih, mesti no Mas. Pon sing. Nggih. Pokoke suara apikmu nek teng Jakarta, nek rekaman ngeten iki sak lagu bayar 600, Pak. Nek Jakarta. Nek teng mriki mboten sah 600, Mbah. Sah bayar. Gratisan, nggih. Gratis nek ra isin. Monggo. Tekan ndi, Mbah? Ami aku. Panas. Monggo. Panas udah sengkoe nganggo teh sinden sedikit
ya ora apa-apa wajar panas udan panas haling-haling capek gunung ngabani kempul iki Jelas jeli. Oke, lanjut aja, Mbak. Nggih, pun mang rampung ke timbangane dak baleni sesuk monggo. Julat-juli riyen, Pak. Sik to, wah janaku kuwur ya kowe. Tak gawe men kuwur je. Yo. Nadyan Joko Sarto. Assalamualaikum.
sembahun. Mas Dalang, matur sembahun ten mbok bilih menika rada kepiye ngoten lho, suarane ora padha cetha, padha kawontenan nyuwun pangapunten. Pun rutule sae, nggih. Braga selamat lancar semuanya Mas Dalang. Amin, matur sembahun. Sembahun Pak Lurah. Nggih. Pak Widodo matur nuwun. Oh. Nggih. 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 Nggih, Pak. Iki timbangane kok nggo rebutan lho engko. Ya Allah, iki maem to. Dimaem iki lho. Mulane ya wis kaya dimplok kene wae, dimplok wae. Matur nuwun Pak Lurah, pokoke tembok ting sloneh. Artinya apa niku? Ya derek orek bocah monggo. Jare kapok njaluk meneh orang ngono kae to. Oh, nek kuwi parikan. Minangkane pamundutan iki mau pokoke iki ngeten Mbah Aduh kula iki lali. Napa niku? Wau dalu kula niku di TTP kalih Pak Bupati Semarang. Nggih. Pak Ngesti Nugroho niku titip kalih kula pun nyawer ngersake setya tunggane. Oh, di sedikane. Nah, iki men ditembangke karo Mbak Anggi ben dikendangi karo kadang kula Mas Kusuma. Oh, Mas Kusuma. Kusuma kendang enten ngriki, bocah. Ayo Kus. Ayo Mas Kusuma. Kok Mas Kus? Lah Kusuma to sini. Heeh. Kon jenengku waluya nek utang yo wal. Kaya Kusuma ya. Ayo Kus. Mang siaran, Mbah. Mang siarke. Monggo Mas Kusuma. Panggilan kami tujukan kepada saudara Kusuma. Arep okay. Maju ke depan silahkan. Kalau maju itu ke belakang pasti kebalik. Silahkan okay. Maju ke depan. Ya nek maju ki mesti ke depan. Untuk mengendangi Setia Tugu, Entuhu. Setia Tugu, monggo. Saya hitung sampai 900 kalau ndak datang. Kakean. Oh. Mas Kusuma. Heeh. Oh, sudah tidak sudah bergeming. Tidak nyaut. Ya. Ono kok mau ono. Ada. Oh, tidak aja. Oh, nggih. Nanti misalkan masih ada waktu. Mangkih tapi sana sipun. Ya Allah, ternyata jare, masih jare kecil. Ngarep. Teman sekolah Mas Da ini? Hah? Konco sekolah apa? Nah, ini mboten iki rencang seniman saking Bantul mriku. Oh, okay. Luar biasa generasi-generasi penerus. Nggih, potensi kok ya. Ya, ini. Monggo Mas Kusuma. Sesuk yogane iki SMP ngono wae jane ya, Mbak. Ora rasa bayagi lahir sisan yogane. Heeh. Men dipinangkani karo Mbak Anggi kok di Jumeneng. Ya Mbak Anggi nduk cahyu kene. Ayo sepoti kanca-kanca. Aku nek ngerti kaya kowe kaya iki kaya sinden-sinden iki rumah sane lek ku lahir iki kemruputen ra. Kemruputen piye, Mbah? Lah umanku gur sing nginang-nginang kae ora sing kok ngene iki. Bojoku saiki kok apik-apik ngene ya, Pak. Heeh, lah mbiyen iki gabres teng bejete kae wis. Disyukuri, Mbah. Ah, disyukuri kepiye? Tua itu tuh anugerah loh. Tua itu anugerah harus bersyukur. Ya nek le tua ngono lah nek le rumah saku kuwi ora entuk sing kok ngene iki tuwa kok. Ya wis ora amasane kok ya. Angger salam. Banggi monggo. Masih sekolah, Banggi? Tase. Lah mayangan kok ora sekolah, wis mulih. Tegese iki masih apa ya? Mengenyam bangku. Bangku dienyam. Isik mangan sekolahan kowe. Nggih mboten. Ya ora kuwi bahasane ngono kuwi tegese isik cok mlebu sekolah nek den Senin karo Selasa. Nggih. Senin kali Selasa. Ya sak oh ya. Setiap menis-menis jan. Jan bocah kok kaya ngene, kaya potelot. Kaya potelot to, Pak? Lincik ngono. Kowe sing nulis, sing ngendrang kuwi sing nulis, gak aku dadi diluange ora apa-apa. Petelote iki sampean dadi diluange ngono. Gek kowe setipe. Heeh, ya dibawani Mbak Anggi. Komplit sak bawanipun. Amin.
biar le nembang ket lahir mesti harus pinter nyanyi iki mesti. Iki romansaku ora neng tandrone angin kok napase landrung men kok. Ya enek to Pak ya. Tandon angin ki dos pundi? Ya sing blendru blendru. Tampungan. Eh Mbah, kowe ora ora nganggo tandon kok njupuk saka ngisor langsung. Oh. Langsung sanyo. Iso. Kaya pun Pak E nyuwara karo kedep-kedep ngono iki romansaku wulune idep iki lho apik iki lho iso ketil-ketil-ketil ngono bojoku ki ya pasang ngene iki ning kualek mengkurep ngono teneh kecol pasang bulu mata ki ya ngene kok mengkurep bajane malah raket lah iya rekane melu warisan ki bareng mlebu malah ngedaki pacitan lah ketutup sawang ki janggon mulut ngono lho. Lah ya sing nyiwara ki lambene mosok kon nyawang drijine. Ning ki nganti kami tenggengen ngono lho Pak, nganti sing matke ki tenanan ngono lho. Lah iya wong jenenge wah. Sasae iki ya kaya ngono kuwi kaya. Dasare untune putih, lambene abang, bentuke apik. Bojoku ki untune abang lah nginang. Bek susuran. Anggeranu kecu. Anggeranu bar omong sak omong ro omong gek. Ya ora apa-apa kok. Jangan bening kuwi ya duduwe nganti abang lah. Lah dikapakke kok ya. Ah ya wong tangane le ngombah bayam iki kebak dubang lah ya wis. Mula jaman dhisik ki ora ana kasus pemerkosaan. Ora neng biyen iki. Sapa sing ngarep nek saiki rak doli penan kok ngene iki. Ya iki do susuran ora neng pemerkosaan iki. Siapa sih ngarep memperkosa wong susuran? Lalang susur lempoh. Agene wong lanyeng nyedak ngono wae karo susuran. Ngoko ngakang ngoko. Ngoko kowe. Enggak anggap aku kowe gok ngakang. Idonge kangkung kuwi kang ngono. Ngono men. Mulai dadi minuman singgo. Ya susure iki dicepot dhisik. Wah ora kober. Mangga. Aduh caketing ati yen cedhak mangsah mulat sida ase Sito asih beraya sik ngendang Mas Kusuma atau Dik Sumagang.
Dimas. Aku kang setia satu.
apa? Jos, mantep. Antep kepalanya. Antep. Kusuma pun kebareng. Mas Kusuma sama Mbak Anggi, matur nuwun. Anggi sing nembang terus sing ngendang Mas Kusuma rampung dikeploki. Lah iya. Matur nuwun Bapak Ibu, oplok-oplok atas oplokanipun. Oplokanipun. Matur nuwun di Mas Kusuma. Ya rasa bangga pun. Nggih, iki nggo apa iki jenenge tuku permen. Mas Kusuma ditimbali Mas Da nggih. Nggo tuku tuku pulsa. Tuku paketan. Paketan. Gua main Free Fire. Ya. Yeah. Tampane kene maju kene. Pokoke aja mandang apa-apane sing penting ditampani karo matur nuwun. Lho penonton usul Mbah tambahi Mbah Mas Dawe maringi lho jenengan lho. Oh nyale gak tambahi. Pitra dek bodoh. Heh? Pitra dek bodoh. Nyoh gawane sisan iki. Aku nambahin yang aku duitnya uang. Pak ya terus uri lho sing-sing di kek-kek di teh sapa main kapok sih sang minangannya pamutan di selindro ya udah aku didudukan karo Pak LR pamutan apa? Nah JLJL mau oh JLJL oh iya mas malik selindro mas ayo teking oh iya soalnya Pak Lurah mau lepas sentenana nih lagune Jula Juli iki lho. Jula Juli. Ora ketak kowe ngewangi. Aku mendengarkan. Heeh, iki sing nggon film Ronaldo Wati lho. Sing gender. Oh iya, oh, persis. Mas Ceking. Na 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 na. Jare sing nggon Ronaldo Wati kae. Tekek lorek liyane. Ora aja muni tekek lorek. Aku wis bola-bali ngomong to. Mau kasih bareng aku ke arep ayune kaya ngopo ke nggon weteng medun kene tatune tekek. Nek anggere sedina ratus ngono tak ungake tekeke marep munggah. Ya. Dan nunggu iki. Dinteni Kyai kathah mongko. Heeh. Nandur pari nang alon-alon. Kira ya nandur pari kok nang alon-alon. Tuku dawet. Tuku apa? Ora cedhak aku mau tuku apa? Dawet nang banyak. Nandur pari nang alon-alon nang Tegalan kok dikirim dawet. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun. Nek dagelan tua men dadi tukang pijet. Ngono kuwi lek mengku yo nahane. Siji-siji wite ketaki warga beji soge rejeki. Siji-siji ala telo seluruh. Nek wis loro atar rusetel.
Yo nyuwun kersane kang maha suci, muga warga kabeh pinaringan rahayu. Telu terus papat, nek wis papat mestine terus limo. Rahayu awake sehat, ning aja lali dulur ayo donda donga. Limo tambah enem, hitung-hitungan enem mesti terus pitu, nek donga pinaringan ayem. Nek kabeh ayem desane mesti mati, kene dipimpin Pak Lurah. Pak Lurah lek arahke rakyat mesti loro juga terarah. Karo masyarakat gedhe cilik mesti ramah tamah. Contone lurah kene desane kemarin, Pak Arif, nek iki jenenge Rasul. Mula akeh warga saiki sing padha kumpul, ayo bareng dulur supaya kabul. Beso beci san saya pinunjuk, kuwi tentara badan harus sehat, kuat manggul senjata. Rela pisah anak dengan semua saudara, itu semua demi membela nusa dan bangsa. Abad ngono sing dadi polisi nyambut gawe ora kenal awan bengi, karo masyarakat yakin mengayomi, nguyak-uyak penjahat garuk wong sing padha judi. Kuwi mulane ayo dulur jolali marang pangeran, ngelingono nyawa kabeh iki mung gaduan. Bondo donya iku yakin mung titipan, derajat pangkat panguwasa iku ngono mung sampiran. Mula dadi wong urip aja kemaki, sesuk kidul mulih nang gone Siti. Siti ki lemah. Siti ki lemah, isine wong mati adalah lemah kuburan. Dadi wayu kaya ngapa, bagus kaya ngapa, sesuk do mulih nang gone Siti. Mula rasa kemayu, rasa kemaki. Natian. Natian. Ora. Wis ditekke mau. Wis caping gunung mau. Sampun. Nggih, pokoke ana paribasane ora ketang rong larik, selarik wis dipinangkani. Nggih. Sing penting donga kabeh padha rukun, selamat golong gilik supaya maju desane. Nggih. Kalih sing sampe kala sing duwe kegayuhan mulya, matur sembah nuwun sing wis peparing mau tem-tem nggih mau matur sembah nuwun mugi jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya. Awake dhewe digawe becik kudu males gawe becik. Nggih, matur sembah nuwun menika katur wonten ngarsanipun pokoke baris pendem ana ing kapanewon patuk. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Da, nggih. Sampun napa to saya? Sampun liyane mengke kula pinangkani nek gara-gara iki tak neruske lakon sik areng lakone dawa nek keketok ndak ora apik. Nggih. Matur nuwun pokoke ana paribasan yu juminten mlumpat sendelo semanten atur kula pokoke maca padandang kula menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Monggo pun lanjeng nggih, matur nuwun. Nyuwun pamapunten Mbah Walu kalian Mbak Ut menawi kathah kujagan kula ingkang kelatuk. Matur sembah nuwun pun sak biyantu ngregengaken panggung dalu niki mugi rahayu pinangke sanes wekdal. Amin. Amin. Monggo sugeng makaryo Mas Kiai sedaya kula. Ayo neruske lakon Dedik Aa. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki Sena Nugraha wae laruhi iki Sutono Hadi Sugito wae laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Koko sing tupa kemalon
ngelingkan ya sangga pake sangga pake winengku sagung cacahan kung angin sangga tangi kipi sang resi kaneka putra kangen jlong sangking wiyati kangen jlong sangking wiyati sekebiar katariku ingono to mau sampun mari puranggenyo para mbanjedi caos panglipur bateng marang ngarso sang nata Prabu Duryudana kocap ingkang mapan wonten ing alun-alun Jawi anangger sang Rekyana Pati Aris Kuningawe sanggaring para wadyabala Kurawa satus den kepiyaken mundur sang Pati mondang sang yo prajurit pendeberi swara umyangkal parkurnang pok soro tambur yang papanden tuhu talu takler jolo diyan pranyata kawuryana asri awasnya rampung sang Pati ngenyo tabu Allah, awas katotolan kati.